Yes. Iya. Aduh. Jan. Lho ki ora ditabuhi nglunyur sakarepmu dhewe. Lah nggih nek kon nek ditabuhi nek ora. Iya. Kancane sapa-sapa masuk Pak iki. Ngono ya. Nggih. Jumeneng Jo. Nggih Pak Igit. Sowan ana Menawan mengucapkan apa dhateng warga Menawan. Selamat bekerja keras malam hari ini untuk mewujudkan Menawan makin sejahtera. Amin. Desa wisata ngene iki, mapan lapangan lagi dibangun. Elok banget. Wayang sing mirsani kuwatah Pak Igit. Heeh. Mobilku tak parkir ning Rah Tawu kono. Kirene nggo mobil po? Lho. Nunut. Oh, nunut. Lah kok nek tak parkirno kono mundak ditelepon nomor 00 ngono. Alung tak parkirno ringgone Rah Tawu wis bebas. Ndongake napa dhateng warga Menawan mriki Mas Jolan? Ndongakno neh ya Allah nggih. Dadi desa sing gemah ripah loh jinawi Pak Igit. Amin. Ilang larane karek warase. Amin. Alhamdulillah. Bebu Linda pun kondur to? Sampun. Nggih pun ora apa-apa, bulurah ya ora masalah. Kowe ora ijen ning dikancani karo Mbak Niken Salindri. Sinten Pak? Nduk Niken. Wah, oh sing viral niku. malah biyen iki isih cuwilik nyemplek ngono iki saiki wis semono dlondong semene gedene. Piyuh, petuk pisanan iso kaya undi-undi Pak Igit. Lho, biyen melu aku isih cilik SD isih semene iki, Jo. Lah, isih semene alah SD. jenengan roe dhisik aku. Isih semene bareng saiki kok wis semene. Lah niku jenenge Wis 157 cm dhuwure. Iya. Jenengan roe niken iki nggih dhisik kula to. Masa? Jenengan roe wis sakmene aku agek ditokno mboke wis ngono. Pun ngerti kula. Iya. Ya Nduk Niken Salindri ben jumeneng sing dianti-anti para penonton. Nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Selamat malam, Nduk Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Om Igit. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Igit. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Nggih. Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? Ya sak anake rak mbiyen lah nek iki ya sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki ya iki. Sekolah sing pinter nggih, Dek Cahayu nggih. Nggih Om Igit Muga-muga pangestune. dadi apa kuwi sinden sekondar. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh, sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sok ben dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Dok ya. Iya, dianestesi. Dianestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Rapopo nek sing ngotopsi niken aku rapopo tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta Pak Igit. Ngotopsi iki ngodol-odol mayit. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya sak umume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rada ndledek rene lho Mas kene. Kok rada ndledek. Kok iso rada ndledek iki lho. Lah piye gek Ya ning kono ngomong ya? sing arep ki
Sing arep linggo sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Eget, Dalam alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Miget? Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehat ya. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Ah. Oh. Ya. Andane mau nek ndik cilik anake saiki sakanane. Sinden-sinden do serik ketika tuwek Pak, tuwek eling. Iki yo anakku. Beno to yo. Iya, anggap wae iki bapakku ngono lho. Oh. Anggap ae bapakmu. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampeyan saya suwi nek kemajuane lho Apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Ake awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane, Ken? Untune. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho Ya, ngono kuwi. jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek iki malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya ora nduk. Wong nasib iki Gusti Allah nek gaweke ora kurang-kurang. Heeh. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontone lo go iso nyawang ora iso foto Ora ya iso toh. foto. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Tapi lek Mas Jolong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Iso. Adewe mau urung cipika-cipuki. Ya Allah, iya. Iya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku dak ra ngipi ta ya Allah. Nek sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latipine lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho Yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Bake? Eyang Uti. Oh, tak kira lek wis duwe yang. Rapopo, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya Sing wis. kae pancet mengucapkan apa hari Mengucapkan ini acaranya Sedekah bumi, Nduk. sedekah bumi Di desa Menawan. Di desa Nawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Yes. Jadi malu. Jadi malu aja dikei ketok mumpluk. Malu. Iya, aku jadi malu. Nggih. Menawan. Semoga desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, Amin. menjadi desa yang lestari, Amin. guyub rukun, gemari pahlo jinawi, Amin. gotong royong, Amin. dan semua warganya menjadi kompak. Amin. Insyaallah semuanya. Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insyaallah semoga lancar-lancar saja. Ku wedi aku suwi ra ketemu ya Mas. Kangen ya Pak De ya. Kangen. Kok Pakde? Pakde. Aku diundang Pakde. Aku kok Pakde. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pakde. Sayang. Ya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambe sayang. itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transite teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Lho kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo salin ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok, Aku tetep karo santai. Oh jadi mau berubah. Mbak, Nduk niki Iya, nganu. dalem. Gandeng asmane Bu Kades itu Bu Tri Lestari. Nggih. Tadi
kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh, bebas. ngaten. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipit to ya. Ya. Oke. Di bangun. Sayang agak kesini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok kek iso demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ketibane Lestari. Oke. Walah deme kaya bar kerokan ngene. Dimen Lestari bu daya Sandi Asmojo. Oh, nggih. I. Nah, Barde terus Dimas. Oh, Dimas, heeh. Dimas Barde terus Dimas. Iya kowe kok tok-tok barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh, promosi. Aja di ngono-ngono mesane. Ora kene rambut kono melok tut. Lah, ki Bu Lurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Wes suwi ra Oh, kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Mas Jenengan, Mbak. Sinang kling cahya niraka eksi Cair. Nunggu kene aja, nunggu kene aja. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Yo nyandak duite Bu Lurah akeh kok. Nggih. ya matur sembah Allah. nuwun Bu Lurah. Lho, Matur jenengan- nuwun, Bu. Lewat mriko Bu nggih, sampun Siap. nggih. Lho iki ora ketok piye, Bu? Oh, sembah nuwun, Bu. Matur sembah nuwun Bu Bu Lurah. Lurah. Terima kasih banyak Ibu Ya Lurah nggih, Allah. matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbau 50 gak ya? Iki lho, Jo. Ngasto-ngasto mikrofon. Bu. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun iki suarane telas. Pun, mboten. Nggih Bu ngeten. Lurah mboten badhe joget teng mriki. Ya. Nggih, Joget. nggih, ngentosi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Polsek dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh, nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Nggih. Kakak Ibu Lurah. Nah, Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bobo panggung. Suparwito, Nggih. Bu Kadin. Terus kayak Mbak Niken. Nimas mesti kaning jantung. Pak Kades Terban nggih rawuh menika Oh. Pak Supeno. Pak Peno Sugeng Sembah nuwun. Sugeng Nah, Dalu. rombongan pati Nggih. ayam komplit iki. Nggih. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar? Halo lo. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak Pak rene. Suparwito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo Pak Camat. Terus kayak Mbak. Kenyakang saking dahat. Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Ya. Sigit Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Iya, Malam hari ini alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Niki nek orang nanggap Sigit Channel ya. Pak. Walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. nah. Nggih. Salawi reng-reng
Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak. Nggih. Iki Bapak Dedi Kombuser. Dadi polisi saiki. Bapak Dedi Ora Kobuser. kok bruser. Ora ana iki Kobusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi Kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki tutu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh Pak Yanto. Kok kenal Jo? Niku riyen sakleting Pak iki. Sakleting sekolah ning Akpol? Nggih, terus tugas tenggene Polsek mriki kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lah apa? Ya sing dihukum iku Bapak. Oh alah. Ji. Ah iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak kula pun insap. Ki biyen jare mung maling tampar kok iso nganti dihukum iki apa? Lah rak niku lho Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabnya apa? Lah tampar iku sekatut sak sapine kok Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari Amin. saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan Amin, sehat. ya Rob. Amin. Gampang genipun golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah taala. Amin ya Allah. Lestari cok. Dados. Mriki Bu Lagi mriki Bu. Manis nama. Ayo Ibu. Bersama masyarakat Desa Menawan bersama Bu Kades Tri Lestari dan Mbak Niken Salidri. Terima kasih Bu. Amin, panjenengan sehat selalu. Cici Bu Lurah sing budaya jogete Iya. luwes. Jogete apik. Wis pokoke duwe Bu Lurah koyo ngene iki wis. Ndak rugi. Ndak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya, Bu Lurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti Bu Lurah mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Bisa, Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso? Nah, Kok iso? ya kan sehat. Oke, terima kasih Bu Matur nuwun, Lurah. Bu.
Bu Kadin terima kasih. Oke, mungkin apa Bu Kade sama Bapak ada permintaan? Terima kasih Pak. Terima kasih. Bapak Iya, Polri Bapak, ada permintaan ya. lagu napa mboten? Pak, Ibu Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut, Pak. Terima kasih ya Pak. Dedi nggih sembah. Niki Pak. napa lho, Pak, Pak? Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Pak. Nggih. Alah. Sembah nuwun, Pak. Sampun. Oh, aku seneng nyawang bapak enek. Apa lek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono, Jo? Ora pareng iku atasanku. Pak. Nggih. Ora pareng iku atasanku. Nyapa? Bagian nyekel LC. Nggih. LC itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning nggone. LC ki apa? LC ki lembaga sosial. Sosial kok cocial. Lucu, lembaga seneng. sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kadin. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun Bulura. Oh, ngaten. Oh, sing pundi? Sini Kang. Sing daleme Kak Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng dalem. Nggih leres. Nggih, Bapak alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula wau teng nggone kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kuwi diampirke rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman nduk anggere ana wong pipis ta delok ngene. Ora apa-apa Mbak, langsung mawon wong kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Kok iso? Ape ana wong raup, aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong dienggo. Tiga wawi. Ora. Ih, kok seneng. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ana sesideman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to. Nggih, Om. mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club CFC nggih sami nubar rawuh sedaya. Matur nuwun. Alhamdulillah. CFC Kudus Mas Utomo. Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih. Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Balah aku ngombe mau ya lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Wong edian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Napa Om? Podang kuning nggih? Nggih. Dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya Oh iya. Pokoke iki manut ae. Nadyan wujud temong peksi. Mbak Niken ora dhewean ning dikancani. Sinten Pak Dik? Karo Mbak Eni ya. Oh ya. Monggo Bu Eni. Eyang. Kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot nih kayak gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Alah. Alah wis ora katokan ra apa-apa yo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antarane Jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Git kok yo Niken karo Mbak Eni lah masih yo mendem yo milih Niken. Yo apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah ya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Iku karo wong waras ora gelem kok. Karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Mah, emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampeyan yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dik mau digelemi kene terus demak-demok. Alah, Saiki. Sampeyan mosok gelem karo laran ngene, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Jolang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol ngguri iki karo aku. Apa? Takon ana kecitoke kembar aku.
Masa Iso. Coba nduk iki terus nduk le bawa nduk. Iki nikan ayo. Nano. Akamita lining Apa ya? Kenek ndoke Pak iki. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. Kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. bimbingan opo ra mbok weruh ikat mak tok. Syukur. Bimbingan belajari nyanyi bariki arep apa lirike ngono lho, kuwi bimbingan. Alus, iya enggak usah. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, payah kene. Tuwek ra sadar. Mutiar. Piye? Amuk Mbak, amuk Man Mbak. yo. Wis aku wis Ngomong mau apa? suwi-suwi karo iki. Ning omah iki lho sayange karo aku jere. Ning omah sayang karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencela-menceli. Kok ora kena. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mangus tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya, niken. Perasaane lho. Jare sampean wis kisut, jare sampean wis kisut. Lah aku lho kisut, lha iki malah pipine diwiru. Omongan dhek sosise koyo walit. Soale-soale layu. Layu lho Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono kuwi lara atiku Mas. Iku Astagfirullahaladzim. senengane care iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Ati ki nang kene. Tak nggo mlaku rene ploro tok. Lah, atimu sepiro? Lara. Ya, wis. Wis. Renon saya lho Pak Sikit. Jo. Canda Jo. Wah, ini lakon bunuh diri. Non sewu Pak Ige. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Kok edan. Bareng. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Canda Jo. Aku lho cara ora mbayangno mbak-mbak iki bulurah mau gendong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku sik sayang. Sayang apa? Nyatane aku Aja. bunuh diri. Anjloke nek cendhek men wis bunuh diri. Ani. Ning ndi Jo Eni Jo? Ani duka niku nuntep ketok-katoke, Pak. Ani ora pareng. Muh coba ketok katoke dah sirane ngisor mung begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk, mantuk. Ayo mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo ben lilih. Ayo nano. Sing mesra kuwi karo Mbak Eni digandeng, ha dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada kerih piye apa Rai sama iki wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kaya cindil. Ra ngandel. Lah nek usung yo. Wis yo. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo Mbak. Nano. Alus manis nang sam make Awak mesrane. ati-ati luntumu Untune kena apa? nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik. Nduk Niken. Kene Nduk, kene. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Ah iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke ra masalah. Iya, nanti itu apa?
sausnya nanti sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang insya ya. Apa mangane kok angel Lah iya, kabeh. iku mudeng ora. Ora usah irin, pokoke ora usah iri. Sesuk awake aku dhewe tumbuk nek tumbas pacaran nih. tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Apa? Kita naik Mercedes Benz. Wow, Mercedes Ayo, oke. awake Limosin, dhewe. limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok tosa to? Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, Ke Amerika, Korea, Paris, ke Jalan-jalan. Hollywood. Awake dhewe ya aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo ning Gebok. Cedak-cedakan Iya tak kesel pasar ya, Mas, Kliwon. ya. Wah kok ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan yang luar negeri ora hotel iki lho ya. Hotel wis syuting lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan kok setik-setik. Angel. Nanti ape. kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Enam, Bintang enam. 6. Awake dhewe nanti. Awake dhewe engko ning gone pom bensin. Enggak apa-apa, yang penting berdua. Iya, berdua Mas Yon. Ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhaki julang kae ora ditembangke. Mambu loh Pak. Ora apa-apa. Oh, darani Diumpet mambu sih. to sampean. Anjen nek Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to Pak, ngesakne lho. Wah, sayang mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencela-mencelen neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa nduk mambu. Mambu tanah. Heeh. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kayak kan? Oke. Wes suwe. Masa minggan kula Nyawang kene seweger nyawang kene kaya roh grahana. Terus Ngono lho. Sampean iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ki grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki iso dienggo tenan 50 mlumah kok, Pak. wirega apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem iki elek, ojo ora usah marahi. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mikir. Piye nek mau piye? Si podang. Ya kowe jo sing nembang kowe coba-coba kowe gater-gater. Wis, wis. Coba-coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang to. Golek. Goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marah nyapu to? Wis tuwek Suwe aku. Karo mangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tae wangi. Syukur biar. Ngono. Entekno patimu piye? Maksude aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. Pito. Pita ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Pito. Jenar. Jenar. Hayalah solar. Wis bingung to. Kok bingung? Lagi dilateni ngono ya Iya iya. bingung. Wis penak kowe, penak kowe, penak kowe. Ibu bunga ing atiku Awake dhewe numpak tosa ya.
ben mengko keslulupen piye. Gak apa-apa. Numpak tosa. Iki wis biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja ketemu ngene. Nyanding bisa. Gaya. Mengko lek panggah hekaren ning polsek apa piye? Syukur. Rumangsaku kok kene wong nyanyi apa Angel gak kandanane iki lho tuwek digawe? kandanane angel ta ya opo piye. Tuwek ada. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sah. Menengae. Menengae apa wong? Sing akon sapa pundukku mbok demoki terus. Lah sing akon Iki sapa? wong loro mulai apa aku sing mulai? Mulai tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Pak, aku bareng gendong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng tek ngidu. Kayak gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Kok dulur piye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Lho. Nah, Nah, Oh, bae, embe purik rono, bae. embe purik rono. Embe purik rono. Jo. Wis, Jo sing sine Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki Jo. Selamat ke Jo iki. Modar wis. Puter. bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Oh, iku netok ya apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa neh iso gendong niken? Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing genjong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kadek Senin Kemis. Yo alah. Alah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak ini. Ah ditelase. Nano. Nyanding bisa dadi tangga Podang kuning karya Pak Darno. Ayo, heeh. Buka saka kibet ya, Mas. Ndoyo Dwihan Ndoyo. Ayo. Larase Slindro Songo. Yo, dados. Sik nganggo string. Kok cilik men suarane. Sik. Keki. Hei, keki iso ngorjen ta ora? Nek suarane cilik di penyetangan iku ditungkak. Sing ditungkak opane? Wonge to Pak iki. Heeh. Nena. String. Yo. Mudutmu gregetke wong udut dum-duman kok banggal lho. Bertatang. ora kerasa oyuran anggele sing tak sayang mabang mitaran ganku galei ora krasa esok nanti wangi manyen nganyel kanyang
Tirang tak sawang tambah manis hidup bunga yen kelakon nyanding sirah rapat ngal hati yen sukondang handut ati keberantan Lila Indri Melani Mbak Ima ya. Matur nuwun. Artis-artisnya Cakraningrat. Betul. Iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Nggih. Uga ora lali dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam nggih. kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya, Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit Mbak Niken nek nembang Jo. Oh, ora napa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Iki. Wah, jan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa Napa julang nggih, Pak kandhanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggerake 2 dina niku serak. Biasanya kan penyanyi kan ndak oleh maam sing adem-adem ya toh. Contone. SS ngono kuwi kan ndak boleh dari suarane sering ya toh. iya. Apa meneh maam sing panas-panas ngono Ora kuwi. malah ya ora oleh. Ndak oleh Contone lek apa? aku malah ndak oleh maam panas. Contone gak untuk maam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak bareng, korek ngono kuwi ndak bareng. terus- Malah aku ki biasane maam sing adem-adem. Contone apa no? Ben suarane jernih. Jernih. Heeh.
tenggorokane resi. Nah. Mangane adem-adem. Sempak kemamel. Iku jenenge kumkuman. Kungkuman. Nah. Sama jajal tuh jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kayak martabak cuma rontok jembar. Rada jemek-jemek Iya, piye iya. ngono. Yo sesuk coba kowe sik ya Jo nek enak aku kandhani. Niku jenenge nek sempak enak ku entekno kabeh. Nggih, nggih. Enak entekno kabeh. Wah, jan wah iki mau wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Mbak. Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, sampean kelas. Sampe nek kuliah Wah, kuliah nggih rong mene, Pak iki. ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Hit. Ayang-ayang. Oke, ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki. Karyane sing damel Pak Ikit. Mas Secang. Mas Ricak. Risang. Mas Risang. Risang. Oh. Lha memang malah enek sing ngomong sun gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang-ayang. Oh, iki lagi viral ya, Nduk. Kunjuk sinten mawon Nduk niken ayang-ayang. Sedayane mawon. Sedaya, Bulura khususnya yang para tamu VIP. Oh, injih. Iya. Dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cayu. Nanti rencana tahun depan Jolang akan nanggap Campur Sari Mayangkara. Oh, di gitu. rumahnya. Iya, alhamdulillah. Urunan kalih Pak Ikit. Acarane nopo, Pak Ikit? Niku Jolang meh digawe mantu. Jih. Oh, anake Pak Jolang. Loh, Iya. anake dokter lho, Nduk. Niku, Nduk. Oh, Milo. Le arep ambak rupane kaya cok bakal anake dokter. Tapi anaknya sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. S2-nya. Dokter apa? Khusus dokter dalam nggih. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam dadi ana kanker, ana anu niku jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki dinas ning Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, Oh, sudah. Iki tenan, Nduk. Kuwi anake sampean. Anake Jolang. Mas yo pakane kaya Lah botol tapi kok infus. bapaknya kok koyo ngene, Lah, Pak iya. Ikit. Biasanya kalau anaknya sukses kan. Kafe muni kaya ngene langsung enduk madhep langsung bapaknya kok ajur ngono. Ya Kak, biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja, biar anaknya saja. Lah, Oh, tapi kalau sama ini kok- spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus waduh. Ayo bekerja terus. Oke, ya. Iya, wis bejamu so Ya, anakmu ya, dadi ya, dokter. ya, Nggih, Pak Ya, Ikit, Pak ben Ikit. ben sing Ya, otopsi semoga kowe ya, menular. Nduk. Malah ngotopsi iku cita-cita. Semoga menular. Amin. Lu menular apane kok ya? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin, amin, amin. Iya. Lagunya Ayang-ayang. Iya, Oh. ayang-ayang. Coba kayak apa? Ayang-ayang Ya, bersama Mas Jolang. Niken Salin. Pak Ikit bisa lagunya? Aku tidak bisa sedikit-dikit tapi. Iya, Iya. setetek- Tapi malam setetek hari ya. ini spesial katanya. Setitik kok setetek-setetek. Setitik. Nah. Spesial malam ini Mbak Niken mau menyuguhkan ayang-ayang untuk Iya, warga iya. Menawan. Habis sayang-ayang nanti sudah apa lagi Pak Oh Ikit? nanti Mbak Niken duduk dulu. Oh, duduk deketi enggak siden. eman-eman Pak Ikit. Oh enggak, biar kamu biar minum sebentar. Oh gitu. Kamu engkau saya itu kalau minum itu tambah serak loh Pak Ikit. Oh ya jangan minum berarti. Oh, iya. Wah, Makan nggak ada aja. bahasa kamongko itu ya. Yo, Iya. ayang-ayang